Ayo guys, foto guys, action action guys. Hey guys, lagi video pi lo. Meneng kata cangkemmu iki foto yo. Lho, kuwi lho ana menitane ku lo guys. Sing di HP sapa? Oh. Meneng action guys, action. Guys, ora tak rake tak kesrater ini guys. Yo ta. Oh, ya guys iki ngono.